Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon. Kula nuwun para kadang sedaya ing pundi kemawon. Ing mriki kawedanan ageng punakawan Krida Mardawa Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat badhe ngaturaken salah satunggaling sekar macapat ingkang kapisan inggih punika sekar mijil. Tembung mijil punika tegesipun medal utawi lahir. Ing kawruh macapat sekar mijil ngemu surasa gegambaraning bayi ingkang nembe lahir saking guwa garbaning ibu. Tegesipun sasampunipun bayi lahir lajeng badhe miwiti gesang lan wiwit nglampahi darmaning gesang ing alam donya. Sekar mijil nggadhahi watak asih, prihatin, trenyuh, tinarbuka lan pangajab. Ing salebeting sekar mijil wonten pranatan utawi paugeraning tembang inggih punika guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Ing satunggal pada sekar mijil wonten 6 gatra utawi larik. Gatra kapisan guru wilangan wonten sedasa wanda kanthi guru lagu dawah swara I. Gatra kaping kalih guru wilangan wonten 6 wanda kanthi guru lagu dawah swara O. Gatra kaping 3 guru wilangan wonten sedasa wanda kanthi guru lagu dawah swara E. Gatra kaping 50 guru wilangan wonten sedasa wanda kanthi guru lagu dawah swara I. Gatra kaping gangsal guru wilangan wonten 6 wanda kanthi guru lagu dawah swara I. Gatra kaping 6 guru wilangan wonten 6 wanda kanthi guru lagu dawah swara U. Salajengipun badhe kaaturaken tuladha sekar macapat mijil rara manglung laras pelok pathet 6. Singgah singgah suminggah sumisih kang atoh breng mula asale sumisya saka praja
waraka balik paringing yang aku mekaten wau andharan lan tulodo Sekar Macapat Mijil. Dene ing video salajengipun badhe kaaturaken Sekar Macapat kinanthi. Mugi-mugi saged piguna tumrap sedaya lan kaaturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.